apa sedulure Permadi kakangne aran Raden Werkudara niku satriyane karo sampeyan meh padha gagah gedhe dhuwur runggah-runggah niku Raden Werkudara niku ya digdaya kaya adine lanang Raden Permadi sampeyan iso ngalahke apa dene kowe mbilung wonten dawuh Gusti Patih wanter pangawinipun Gusti Patih Sekipu dhateng abdipun Togo kepareng kula cemadhong dawuh wonten wigatos menapa semunipun sumengka anggenjengan dika ngawi kalanan abdipun Togo Gusti Patih Togo wonten timbalan ora nyono-nyono nalika aku tinimbalan dening Kanjeng Sinuwun Prabu Naga Pracana ing Giling Wesi ya ing Giling Ngaya kaget rasaning atiku bareng panjenengane ngawe kelawan sowanku wanter sabdaning Sang Prabu Naga Pracana kelawan Patih Sekipu kok yen to Sang Prabu Naga Pracana kepengin banget ngayonake widodari Kayuwangan minangka dadi jatuh kramane Gustimu ingkang Sinuwun Prabu Naga Pracana tumuli kutusan kelawan aku supaya didhawuhi munggah ana ing Kayuwangan ingkang wigati nglamar kelawan widodari tumurun Sang Hyang Bathari Supraba marang negara Giling Ngaya ya ing negara Giling Wesi bakal jinatu krama dening Gustimu ingkang Sinuwun Prabu Naga Pracana nuwun pangapunten mboten nama kula badhe nyentulani rembakipun Sinuwun Prabu Naga Pracana namung menapa sedaya ingkang sampun dipun dawuhaken menika sampun dipun penggalih ingkang rebet nuwun sewu lho Gusti Patih mboten kula kok mboten pitados kalian Sinuwun Prabu Naga Pracana menika mboten namung kula nuwun sewu sak digdaya digdayanipun titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika mboten badhe nglangkungi dhateng panguwaosipun para Jawata sak sekti-sektinipun titah menika mboten badhe ngungkuli panguwaosipun para dewa kula nuwun sewu jagat menika sampun pinanta anut kodratipun piyambak-piyambak anut kodratipun ingkang maha jagat utawi ingkang damel jagat menika menawi buta menika kalian raseksi menawi dewa menika kalian widodari menawi nalindra menika kalian putri menawi pandhita menika kalian endang nuwun sewu lha kok menika wonten satunggiling titahing Bathara Sinuwun Prabu Naga Pracana badhe nggayuh widodari menika sami kemawon nerak pacak nerajang perbatang menika sami kemawon ngungkuli dhateng panguwaosipun para Jawata kula nuwun sewu lho Gusti Patih kula nuwun sewu mboten nami kula mboten badhe nyendikani Sinuwun Prabu Naga Pracana nanging mbok menawi sak mangke sampun ngantos kedadosan ingkang mboten-mboten menapa ingkang dipun jangka dening Sinuwun Prabu Naga Pracana menika langkung prayogi dipun penggalih ingkang langkung lebet mergi menawi sak mangke Sinuwun Prabu Naga Pracana menika ngangkah tumuruning widodari menika mangke mboten kok malah badhe pikantuk widodari ning malah badhe pikantuk dendaning para dewa lho niki lho kula mboten ajeng pripun-pripun ning sadurunge tumindak sing apik kula niku ngelekake batur menika pangembading catur sing jeneng Panakawan kula menika dianggep Panakawan Pana menika cetha kawan menika wis ngarani aja nganti ratu Gusti kula kesluru dalan sing kleru mbok inggih monggo badhe dhaup inggih mboten napa-napa ning golek jodhone sing cocok enten ngalam donya ampun ngungkuli dhateng panguwaosipun para dewa menika mangke sampeyan minggah wonten ing Kayuwangan mboten ajeng pikantuk widodari ning malah pikantuk sapu dendaning dewa mergi jagat menika atur kula ngajeng wis diponto-ponto nek menungsa ya karo menungsa nek buta ya karo buta selagine kewan kemawon nuwun sewu wedhus dijodhokke sapi mboten ajeng gelem sing jeneng ula kalih landhak nggih mboten ajeng gelem isa jodho sing jeneng macan karo kidang niku ya ora jodho malah kala mangsane kidange dipangan macan
niku pun semanut karo aturane dhewe-dhewe sing serakah niku rak menungsa niku jodoke apa-apa Waton resik mesti dipangan. lah iya kaya Sinuwun Prabu Naga Pracana niku Togok wonten dawuh yen aku nyentulani rembuge Sinuwun Prabu Naga Pracana bakal kaya ngapa dukaning Sang Nata Prabu Naga Pracana. Terus kersanipun Gusti Patih wadya bala sak cukupke ketapno kok aku ingkang bakal munggah ana ing kayiwangan dewa ora ngeparengake tumurune Hyang Pikulun Bathari Supraba minangka jatuh kramaning Gustimu Naga Pracana kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Nuwun sewu nek sampeyan ajeng gawe kayangan sungsang bawana balik niku sampeyan padha karo Soroh Nyawa mriko niku papane dewa sing nitahke para titah. Ha kok sampeyan titahing dewa ajeng wani kalih dewa. Niku nuwun sewu lho. Kula mboten kok gawe miris penggalih Gusti Patih mboten. Ning nuwun sewu, mboten isa sampeyan ajeng ngalahke para Jawata. Kowe ngias karo Patih Sekipu. Percaya ayo derekno tontonen nggonku bakal ngobrak-abrik kayangan. Sampeyan niku nuwun sewu lho. Wong kongas niku bakale mangke entuk walesing sing gawe jagat. Nuwun sewu aja sok kibir mengko ndak kejungkir. Aja sok umuk mengko ndak kena walesing sing maha kawasa mengko ndak malah kuwalik ngoten. Nek kena kula kandhani dene ya mboten nggih monggo nek panjenengan ajeng minggah wonten ing kayangan. Kula ming sak derma nderekke sampeyan manggugu Togok. Togok niku elek-elek niki mbiyen ya dewa. Lho, Togok ya dewa. Nggih. Togok niku ya dewa ning merga rupane elek terus ora pantes dadi dewa terus didunke teng jagat niki dadi menungsa dadi kere kaya ngeten niki. Kula ketapno aku tak munggah ana ing kayangan. Tak nembung para dewa turuning Hyang Pikulun Bathari Supraba yen ora ngeparengake wis dadi niatku nggonku bakal gawe sungsang bawana balik kayiwangan. Nggih. Ayo lung nderekke Gustimu Prabu Sekipu Sinuwun Praga Pracana Tusan Patih Sekipu. Ayo monggo Gusti Patih kula dherekaken. Yo bilung lan apa dene kowe Togok? Barep kakangku. Sawetara rawuh mening kasatriyan Jodipati. Aku ngaturake basaku katura barep kakangku. Iya Dimas kadanging pun Kakang Yayi Werkudara ndak tampa. Akarya bombong penggalihing pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang ing Amarta Tampanana Dimas Harya Werkudara. Yo ndak gegem dadekake jimat. Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Iya Yayi Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana Dimas Bratasena. Ndak gegem dadekake jimat. Ora liwat prayoga nunggonmu lenggah. Werkudara kaya wis ora kurang kepenak prataning pun Kakang ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki Dimas kadanging pun Kakang Werkudara. Apa dene bule kakangku? Aku ngaturake basaku katura. Bule kakangku. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu karo. Yo Bratasena. Siadi ngaturke bekti kawan pun Kakang wis ndak tampa kanthi lega legawaning penggalih pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang ing Mandura Tampanana Werkudara. Ndak gegem dadekake jimat. Ora liwat prayoga nunggonmu lenggah ana ing pendopo Jodipati kasatriyan dina samengko iki. Yo Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak prataning pun Kakang ana ing kasatriyan Jodipati didi kelungguhan samengko iki. Bunggih prayoga nunggonmu ngadhep ana ing ngarsaku. Setyaki. Nggih, Kakang Mas. Sampun boten kirang prayogi namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun Ingkang Rayi. Ing garep purujipun Setyaki kunjuk ngersa paduka Kakang Mas Jodipati. Yo tak tampa bunggih. Puntadewa Kresna apa dene Baladewa kakangku. Aku ngaturake gunging panuwun. Dene Puntadewa Kresna lan Baladewa kakangku kepareng rawuh ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki. Jalaran ora ketang sithik wis gawe bungah pikire Werkudara, wis gawe tentrem hayem hatiku.
Dimas kadangipun Kakang praptanipun Kakang ana ing Jodipati sayektimun jumurung sarta mangayu bagya kelawan sira Yayi Dimas nggone wis pikantuk kanugrahaning dewa wujude momongan ya kuwi Atmajaku si Jabang Tetuko semono uga pun Kakang Yayi si Adi wis entuk talining katresnan kelawan garwanira Yayi Arimbi ya kuwi wujuding putra ingkang minangka dadi talining tresna antaraning si Adi kelawan garwamu ya kuwi Yayi Arimbi si Jabang Tetuko pun Kakang nderek mangayu bagya dene sira Yayi samengko wis kagungan atmaja ingkang mijil jalu ingkang besok bakal nerusake marang sejarah ing sira Yayi kadangipun Kakang ing Jodipati. Werkudara. Seneng-senenge wong mangun bali wisma kuwi entuk kagungan putra. Mongko luwih-luwih yen anak mau metu jalu tegese metu lanang. Ing ateges besok bakal bisa dadi srana nyambung sejarah ing si Adi lan garwamu Yayi Dewi Arimbi ning saka paningalipun Kakang kok ora kaya adat saben mongko adat ingkang lupi ya ingkang wis kelakon wong kagungan putra mesti bakal bungah atine seneng rasane ayem pikire lah kok beda kelawan sira Yayi Dimas Bratasena wiwit maupun Kakang prapta ning kasatriyan Jodipati pasuryanmu katon rengu rasamu katon ora jenak pikirmu katon ora kepenak Werkudara wong kagungan putra kok rasane kaya ngono kuwi eneng apa? Yen pancen pun Kakang digeparengake mangerteni, mula gage matur kalawan pun Kakang Mandura. Pun Kakang nedya ngangrungake jangga nilingake Karna. Werkudara. Wah. Puntadewa kakangku, Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Pancen bener apa sing dadi ngendikamu wong duwe anak kuwi mesti kudu tentrem rasane seneng pikire nanging ora kaya sing tak lakoni dina iki mara kaki sawangen Arimbi kawit mau ora leren nggone tansah nangis mergo gagas kelawan anakku ya gagas kelawan Jabang Tetuko lho Yayi Atmajamu Jabang Tetuko ya gene Werkudara Atmajamu Jabang Tetuko kena ngopo? Lho, Yayi. Apa ingkang dumadi lawan Atmajamu Jabang Tetuko? Lah kok nganti si Adi duwe rasa ingkang kaya mangkono? Kaya ngopo rusak ing pikirku? Wis ana setahun umure anakku Jabang Tetuko. Mongko bareng wis umur setahun, ari-arine durung iso ditugel dening apa wae. Saben-saben ditugel dening pusaka gumenjleng mletik metu genine pikirku wis ora sronta rasaku wis ora kepenak dene kahanane Jabang Tetuko kaya mengkono apa ya kelakon selawase urip anakku lanang bakal mondong ari-ari sarta tan ingkang ora bisa ditugel dening gegaman apa wae mula sawangen Arimbi kawit mau tansah nangis mergo gagas karo kahanane anakku lanang barep kakangku Kresna lan Baladewa rawuhe barep lan Kresna apa dene Baladewa ora tak sawang wujuding rawuhe kadangku tuwa nanging saka pangrasaku kaya tumurunning Sang Hyang Bathara Darma Sang Hyang Bathara Wisnu lan Sang Hyang Bathara Brahma ingkang bakal paring pepadang kelawan Werkudara mara gage dandanono pikire Arimbi dandanono atine bojoku dimen pendak dina ora nangis kaya ngene iki barep kakangku Muga Prabu Darma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu iya Yayi Arimbi ndak tampa kanthi lega legawaning penggalihing pun kakang ora liwat pangestuning pun kakang Tampanana pun dinggo jimat paripindayan ana ing kasantosan Koko Prabu Ndrawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Arimbi ndak tampa sira Yayi ngaturke bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestuning pun kakang Ndrawati Tampanana kula pun dinggo jimat paripindayan ana ing kasantosan Koko Prabu Mandura kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk ya Arimbi ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana
kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Mboten mantra-mantra rawuhipun pepundhen kula tetiga. Kadhi pangijo wantahing Jawata ingkang badhe narbuka pepadang tumraping kasatriyan Jodipati. Koko Prabu kula nyuwun dawuh kedah kados pundi lampah ingkang kula tindakaken. Sumados anak kula sak mangke manggya pepadang Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati kula wonten paring dawuh Yayi. Monggo Koko Prabu mugi paduka kepareng mrenahaken dhateng manahipun pun Arimbi. Nyatanipun kawontenanipun kados mekaten. Yo Kresna Gage. Si Adi ngempirsa dening kadangku si Arimbi ora ketang sithik si Adi tuturu kelawan si Arimbi supaya pernah rasane tentrem pikire ora grantes kaya mengkono mergo ngrasakake lawan majane ya kuwi si Jabang Tetuka. Iya Koko Prabu menapa mboten prayogi paduka pun kakang kuwi ning kene minangka dadi dayuh yen si Adi kuwi minangka dadi pengayomaning para Pandhawa. Werkudara percaya karo Yayi Prabu Ndarawati. Mula sing wigati lan sing baku si Adi ingkang paring dawuh kelawan Yayi Arimbi. Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula nglangkungi dhateng pangawaosipun Nata Mandura. Pun kakang wis paring balilah. Oh nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Arimbi, kula wonten paring dawuh. Yayi. Pun kakang midhanget kelawan ature garwamu, ya kuwi Dimas Werkudara yen tatmajamu wis ngancik setahun yuswane. Mongko ari-arine ora iso pedhot saka si Jabang Tetuka. Kasinggihan mekaten Dimas. Pacobaning jagat kuwi pancen maneka warna. Gusti nitahake kelawan titahe kuwi ora mung nampa kanugrahan, nanging uga nampa kelawan pacoban. Mbok menawa iki dadi pacobaning putramu. Sarta pun kakang duwe penemu, yen to putramu kuwi besok bakale dadi satriya ingkang ora bain-bain. Tegese pilih tanding boboting yuda kebukten lagi umur setahun wae ari-arine ora bisa ditedas utawa dikethok dening apa wae iki ateges dadi pratandha lamun dewasane majamu sesuk dadi mantasaning para satriya dadi unusaning para satriya sak jagat iki. Inggih Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Si Adi wis ngerti lelakoning Pandhawa ingkang tumpuk matumpa-tumpa mongko tansah tinampa kanthi penggalih ingkang ikhlas, tinampa kanthi penggalih ingkang sabar, satemah Pandhawa dina samengko entuk kanugrahan, ya kuwi dadi mustikaning para satriya. Kuwi kabeh ora mingantuk saka kanugrahaning dewa babah pisan ora, nanging kudu dilakoni kanthi laku tapa brata lan prihatin sarta tansah nampa marang pacobaning Hyang Mahanasa. Sabab Arimbi ngerti yo wong urip ana ngalam padang kuwi sayekti mung nampa marang peparinging Hyang Mahanasa, mbuh ala mbuh becik mbuh bener mbuh luput mbuh bungah mbuh susah sugih miskin kudu ditampa kanthi ikhlas aja nganti gresula. Sabab panggersah-panggersahing para kawula ingkang tansah ora nampa marang kodrating Hyang Mahanasa, ora nampa marang kanugrahaning Hyang Mahamanon kuwi ateges titah mau ora percaya marang Gusti kang karya jagat. Mula kananing Tetuka ingkang kaya mengkono mau tampanten kanthi lega gawaning penggalih. Pun kakang ngerti lan pun kakang percaya pacobaning Hyang Mahanasa ora bakal ngungkuli marang kabisaning titah ingkang nampa pacoban. Lan pun kakang percaya mesti ana dalan pepadang ingkang bakal tumanduk marang sira kelawan garwamu Dimas Werkudara satemah bebendu ingkang tumanduk kelawan si Jabang Tetuka mau bisa berat saka penandanging si Jabang Tetuka ya kuwi ari-ari bakal iso pinagas dening sapa wae. Werkudara. Iya. Apa si Adi ora kongkonan kelawan sapa Nayaka Punggawa Jodipati supaya golek srana bisa magas ari-ari ning Jabang Tetuka. Wis ora kurang-kurang nggonku utusan karo Nayaka Jodipati supaya ngrawuhake Brahmana Winasih Sewa Sugata yang para nimpuna supaya gawe padhang kahanane anakku Jabang Tetuka parandene gagar wigar tenantuk karya. Apa si Adi ora nyuwun donga pangestu ning Kanjeng Hyang Wiyasa lan ora nyuwun srana kelawan Kanjeng Hyang Wiyasa ing Sabdawarga? Wah, dina samengko aku utusan karo Permadi supaya munggah ning Sabdawarga nyuwun dongane Kanjeng Hyang Wiyasa sarta nyuwun srana saka
Begawan abiyasa kakekku lan aku dawuh karo Permadi apa wae dawuhing kakek abiyasa takon bangun miturut supaya ndang Bagas pusere si Jabang Tetuko ewadene tekan seprene Permadi durung bali ning Jodipati. Wah, hatiku selak ora kepenak ora lega yen durung weruh sowane adhiku lanang Permadi Baladewa kakangku. Geger madyaning kasatyan Jodipati tak kira yen ana parang muka ora pangling iki eneng dewa sing ngejawantah. Narada kakekku ingkang rawuh ning kasatyan Jodipati padha kanthi Raharja sapraptamu. Narada kakekku kencang Warudayang Pak Pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe ya Werkudara samet prapta ulun ning kasatyan Jodipati tansah pinaringaning kawidadan kita atur pangabekti kalawan dewa ulun tampa pangestu ning Iwang Pikulun Rada Tampanana ya kulup Bratasena. Yo tak gegem dadiake jimat Permadi padha kanthi Harja sapraptamu tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula Kakang Mas. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, tak tampa prayogakno nggonmu ngadhep ning ngarsaning pun Kakang. Inggih, sampun boten kirang prayogi. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ya Arimbi. Ulun tampa kita ngabekti kalawan panjenengan ulun ora liwat pangestu untuk menapa marang jeneng para kulup. Arimbi putulun kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Malah komplit iki Puntadewa barang ning Jodipati. Inggih kasinggihan mekaten. Ya Puntadewa. Ulun tampa kita ngabekti kalawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun Tampanana ya Darma Kusuma. Kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Mugi kaskecak manggen jengan dika lenggah Pukulun. Ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati. Pukulun lantrang sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Butulun Kresna ulun tampa ora liwat pangestu ulun tumrapa marang jeneng para kulup Narayana. Iki kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Dipun mrayogakaken anggenipun lenggah Pukulun. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun lantrang sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Wah, Baladewa iki. Kasinggihan mekaten. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun Tampanana kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan dipun prayogakaken anggenipun lenggah ora kurang kepenak praptaka ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki Baladewa. Narada kakekku Werkudara piye ana wigati apa? Wah, tanpa kanthi kanyana-nyana ana dewa mudhun ana ing jagat yen pancen bakal paring pidendhan maragake lupute Werkudara apa yen bakal paring kanugrahan lelabuhan apa sing tak tindakake. Aja kaduk ati kajron penampa praptaka ana ing Jodipati iki pancen ana wigati yang bakal ulun nandharake kalawan jeneng kita kulup Werkudara. Yo perkara wigatimu tak tampa ning aja lara atimu. Yen to babakan wigatimu kang bakal mbok ngendikake karo Werkudara tak anggap kuwi bab sing ora wigati. Lho, sebabe merga sing tak antu-antu dudu Narada. Lah sing tak antu-antu sapa? Adhiku Permadi. Mula arepa kowe dewa tak jaluk kowe ngalah dhisik. Aku tak ndangu karo Permadi. Wah lah ya wis ora apa-apa. Wis gage kowe ndangu karo adimu lanang Permadi. Wigatine apa? Permadi, kula wonten paring dawuh Kakang Mas. Kaselak nggonku kepengin krungu, nggonmu tak kongkon sowan kakek abiyasa. Mara kakek matura marang aku, piye dawuhe kakek abiyasa babakan anakmu Jabang Tetuko. Kakang Mas, nalika semanten kula sampun kelampan sowan Kanjeng Hyang Wiyasa. Sedaya ingkang paduka ngendikaken sampun kula aturaken dhateng Kanjeng Hyang Wiyasa. Dawuhipun Kanjeng Hyang puseripun anak kula pun Jabang Tetuko namung saged pinagas mawi ingkang winastan kayu kastuba mulya. Nalika semanten tumunten kula kesah saking saptawarga
jumbuh kalian dawuh paduka sampun ngantos kula wangsul dhateng kasatriyan Jodipati menawi dereng saged pikantuk syarat srana kinarya magas puseripun jabang tetuka tumuli kula ngayam wana mlebet desa njajah desa Milangkori ngupaya ingkang winastan kayu kastuba mulya nanging dumadakan wonten ing margi kula pinanggih Iwang Pikula Narada ingkang sajakipun nedeng nandhang Sungkawa Kakang Mas. Wah, dewa kok sedih iki gagas apa? Lah kosek. Aja terus dianggep dewa iki ra iso sedih iki ora. Dewa iki ya iso sedih merga dewa kuwi dudu titah ingkang luput saka lelakon. Yo. Dewa iki kena lara luputing pati ngrasakake bungah susah, ngrasakake bejo cilaka. Dewa kok sedih ning dalan. Sebab apa? Ah, ngene, aku tak neruske critane si Permadi ya. Yo. Ngene Werkudara. Apa to sababe panjenengan lu nalika semana pungon-pungon ana ing dalan? Merga nalika semana ulun kuwi didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen matedhake pusaka. Ah, sadurunge kowe tak kandhani yen dina iki kayangan geger. Kayangan geger Iya, disebabake saka apa? disababake saka pangamuking Nalendra Inggilingaya ya Inggiling Wesi Prabu Naga Pracana ing nalika semana utusan patihe kang aran Patih Sekipu Tantra ya Kasipu mantra pengen nyuwun tumruning widodari Bathari Supraba. Satemene kuwi mung kinarya pawadan sak jatine Naga Pracana mung kepengin dadi dewaning para dewa. Ah, dadi geger ana ing kayangan. Campuh perang antaraning para dewa kan Wadyabala Inggilingaya. Lah kok jebul Patih Sekipu ki digdaya tenan. Bebasan tinatah mendat Jinara mentet tinumbak bengkong sinuduk butung. Mula ora ana dewa ingkang bisa ngasorake kelawan Patih Kesipu mantra mau. Yo. Tumuli Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh Kakang Trada menika mboten dewa ingkang saged ngasoraken Patih Kasipu mantra namung mboten saged kejawi namung wayah ulun Permadi. Mila Kakang Trada kula aturi mandhap wonten ing jagat kula aturi ngupaya wonten pundi durungipun Permadi. Ah, nalika semana ulun kuwi terus goleki Permadi kinantenan pusaka Kunta Wijayandanu. Kunta Wijayandanu. Iya, Kunta kuwi pusaka kadewatan ingkang bakal pinaringake kelawan Permadi. Permadi kadar saben anggere lunga saka kasatriyan mapane ana ing alas utawa ing karang pradisan utawa ing pegunungan. Mula nggon ulun goleki Permadi ana ing alas ana ing pegunungan. Nalika semana ana wong tapa, barang tak caketi tak liling-liling kuwi kaya pasuryane plek karo si Permadi. Tumuli nggone tapa ulun gugah. Cetha yen kuwi Permadi, barang ulun dangu yen to bakal dadi jagoning dewa. Permadi ki mung mesam-mesem ora munjuk atur kan panjenengan ulun. Pusaka ulun paringake. Pusaka Kunta mbok paringake. Ulun paringake kelawan titah ingkang tapa mau, ingkang ulun arani Permadi mau. Barang titah mau wis nampa pusaka, tumuli titah mau matur cetha kalian panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten Bu Kulun, kula menika sanes Permadi nanging kula menika Suryatmaja. Bar muni ngono iki kelepat gamprang kaya kidang playune. Ah, dalah kleru nggonku maringake pusaka. Wah, dewa kok kleru. Monggo dewa kuwi ora kena kleru. Kok sik to, dewa iki ya menungsa lho. Ya mung nalika semana ngombe tirta kamandanu lan tirta amerta wekasan dewa kena lara luput ing pati. Mula dewa iki ya terus ora entuk kok bener terus ki ya ora ya kadang-kala kleru. Pusaka digawa Suryatmaja tak oyak ora kecunggah. Tumuli ulun delek-delek nalika semana Permadi terus teka. Wonten menapa Bu Kulun kowe iki jane entuk pusaka. Ning pusaka mau direbut karo si Suryatmaja ulun le maringake kleru. Permadi matur, "Lah kowe golek apa, Nggir?" "Kula pados kayu kastuba mulya." Tak paringi dawuh, ngerti ya? Yen to kayu kastuba mulya kuwi wrangkane Kunta Wijayandanu arane kayu kastuba mulya. Permadi cengkelak. Tumuli bablas nungka playune si Suryatmaja. Yo. Kecekel ning nggone rebutan Permadi ora iso njaluk wujuding Kyai Kunta. Ming entuk wujuding kayu kastuba mulya wrangkane. Piye Permadi entuk apa ora? Mboten Bu Kulun nanging kula sampun marem sampun pikantuk wrangka kayu kastuba mulya.
Wis ngono kuwi ceritane. Wah, yen ngono sesuk yen ana wektu aku arep sowan ning Kayangan. Lho arep ngapa kowe? Awar matur karo Bathara Guru. Sok yen kongkonan aja nrada wis tuwek, wis lamul. Ila trondolo iki ya. Aming perkara kleru pisan sajeke urip nrada nibakake utawa ndawake kanugrahan iki lagi pisan iki ning bareng tak teliti kanthi permati tak petung-petung. Nggonku kleru ya ora kok ming lupute nrada tok. Aja golek kanca. Wong kleru kok golek kanca. Lho ora, iki kasunyatan kok Werkudara. Nalika semono srengenge kuwi dipanter manjer, panase ora ilok. Monggo sunare srengenge kuwi dipaske ana ing mripat ulun. Mula banjur mbrebes ora weruh apa-apa. Sulap nyawang Sang Hyang Pratanggapati. Ae ora jenengmu kan bar tak hitung-hitung, lah wong sing tapa iki anake Bathara Surya, mula bapakne ya melu-melu. Wah, iya. Lah iki ngene. Gandeng kayu Kastaba Mulya iki wis digoyong lang si Permati, mula jarene Permati mungkin ayo magas pusere si Jabang Tetuka. Wah, Permati, kula wonten paring adawu. Kayu Kastaba Mulya wis tok boyong. Pangestunipun Kakang Mas sampun Kakang Mas. Wah, nrada kakekku. Piye? Yen ngono, babar pisan tak pasrahke marang nrada kakekku bab pusere anakku. Mbok Bagas nganggo kayu Kastaba Mulya. Aja, wis aja. Aja ulun ki wis tak anggap wong lamur. Dewa sing ora cetha ki panjenengan ulun. Aja ngendak kleru nek ulun magas puser Tetuka, aja ngendak kleru ngisore malah cilaka. Wah, iya. Banjur penemune nrada kakekku sapa? Ah, iki gandeng rawuh Putulun Natandrawati, ya Natandrawati sajake ingkang pas kudu magas pusri atmajamu si Jabang Tetuka nggih Werkudara. Supaya enggal pagas pusre si Jabang Tetuka bali pulih kaya wingi uni. Lahir batine prasaja kaya dene titah swantah. Oh inggih ngestaken dawuh Permati wonten maring adawu. Mara coba kaya ngapa? Wujuding kayu Kastaba Mulya Kaka Prabu kula nyuwun pandonganipun. Yo sing ati-ati Kresna. Yayaji kula nyuwun pamujinipun Nyai Darmakusuma Kaka Prabu mugi-mugi enggal padhang lelampanipun kadang kula ing Jodipati pun Dimas Werkudara kulun ngapa nggih kok semune kita kaget bareng wis katon pedhot ari-ari ingkang dipangku dening Jabang Tetuka lah kok ulun nyawang nglawan pasuryan kita sajake kaya ana bab ingkang wigati inggih pukulun namung badhe munjuk atur ya piye ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang wayah Indrawati sareng wujudipun kayu Kastaba Mulya menika kula pagasaken wonten ing puser saged pagas namung elokipun wrangka Kyai Kunta kayu Kastaba Mulya manjing wonten pusripun Jabang Tetuka pukulun dalah perkencang laru dayang pak bong kali codhe sapa sing gawe Nrada kakekku Werkudara piye ana apa lelakon iki gage jlentrehna marang aku babar pisan. Katon wis padhang kahanane anakku ning kok ana bab sing aneh-aneh. Boyang aneh-aneh ning pancen wis pinesti kaya mengkono nggih Werkudara. Kita aja getun, kita aja ngersula. Sabab pancen wis kinodrat panguwasaning Dat Kamurweng Dat kudu mengkono lelakone si Jabang Tetuka. Ari-ari iso pagas. Nanging wrangka Kyai Kastaba Mulya manjing jroning ari-ari. Yo. Apa bakal dadi srana cilakane anakku besok yen to dewasa. Ngene, sing jeneng wong urip ning alam padhang ki ora langgeng. Wong urip ning alam donya kuwi ora bisa langgeng, ning mesti bakal bali marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Ya mung carane dhewe-dhewe. Tegese piye carane dhewe-dhewe? Kuwi tak jlentrehke ya. Gandeng kayu Kastaba Mulya kuwi manjing ana ing kusring si Jabang Tetuka, mula anakmu iki besok dadi anak sing pengpengan. Bocah sing pilih tanding boboting yuda. Percaya? Yo. Ning siji, aja pisan-pisan mapakke Kyai Kunta Druwasa. Aja pisan-pisan mapakke Kyai Kunta Wijayandanu, merga wrangka manjing ana ing puser, mengko nek nganti mapakke Kyai Kunta, padha karo curiga manjing wrangka manjing curiga dadi srana patine anakmu si Jabang Tetuka. Wah, ngono. Iya.
Apa ora iso disranani? Mbok ya iso wis dadi keparenging dewa. Wah, Pose siji tak eling-eling ya, aja nganti methuke Kyai Kunto. Aja nganti. Aja nganti methuke Kyai Kunto. Nek nganti methuke Kyai Kunto nek ana apa-apa ing tumandukane Atmaja kita si Jabang Tetuka ya iso aja ngresula ya pancen kaya ngono kuwi lelakon sing sandang dening Atmajamu. Yo bakal eling-eling. Mbarep kakangku melu wong eling-eling kahanan iki. Iya Dimas pun Kakang bakal tansah ngeling-eling marang Jawing Iwang Pikul Naroda. Kresna kakangku ewang-ewang ngono. Iya, Werkudara aja kuwatir. Baladewa kakangku ewang-ewang ngono eling-eling. Lelakon iki yo Werkudara aja kuwatir. Wah, aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wis gandeng kita wis padhang kahanane. Atmaja kita wis katon kaya dene bocah lumrah. Mula dina iki ulun njaluk pamit. Ulun njaluk idi palilah. Permadi tak gawane ning kayangan. Permadi arep gawa ning kayangan arep nggo apa? Kanggo jago nyirnake Pratih Sekipu lan Prabu Naga Prajana. Yen Permadi budal ning kayangan. Wah, yen ana lara Permadi babak kulite nganti tekaning pati aku sing kelangan. Mula sing munggah ning kayangan aja Permadi tok, ning aku ya munggah ning kayangan. Kok sik to, anakmu iki lagi wae waras lho. Apa ora kepengin ngudang latak majamu dhisik? Wah, anakku men dijogo karo mbokne, aku tak maju perang karo Permadi. Entuk ora melu. Yen ora entuk Permadi ya ora munggah ning kayangan, aku ya ora munggah ning kayangan. Kowe bali ning kayangan ora entuk gawe dikongkon Iwang Bukulun Bathara Guru. Mboyong Permadi ora entuk gawe men didukani babar pisan. Wah, jan kowe iki ngapa ta kowe iki? Kowe iki nek omong terdak-terdone kok wah mentese ora jamak-jamak terus. Aku melu. Melu dadi jagoning dewa, ning sing dituding Permadi. Arep sing dituding Permadi ning kuwi adiku. Entuk ora entuk aku bakal munggah ning kayangan ngampingi karo adiku Permadi. Ya wis sakaremu, sakaremu. Nek pancen kita melu sakaremu lho. Wis sakaremu. Ulun ora bakal mepangi karo kita. Yo ngaturke panuwun. Harimbi wonten dawuh anakku dimong dhisik. Bapakne tak maju perang ning kayangan Suralaya. Inggih pangeran sembah kula ingkang tansah wiring dhateng tindak paduka pangeran Jodipati. Nuwun sewu pukulun menawi kadang kula kekalih menika badhe dados jagoning dewa kula mboten badhe kantun. Kula ugi nderek. Kok sik ta? Apa kita iki iso perang apa piye? Kita kuwi ratu sing ora tau iso perang. Kita kuwi pancen ya pinter ning ora tau nate perang. Inggih namung ngampi-ngampingi dateng pun Permadi kemawon. Barep kakangku. Werkudara piye? Ora sah. Kowe nang kene jagani anakku. Ngono Dimas. Yo. Yen ana apa-apa anakku sing tak tembuke. Ya wis pun Kakang manut. Yayaji lenggah wonten ing kasatriyan kemawon kula ingkang badhe ngetutaken dhateng pun Permadi lan Werkudara. Lha Kresna ya melu. Inggih pukulun. Lha kok saya akeh iki piye iki? Rada melu ki sakaremu lho ning biaya dhewe lho ya. Ulun megah nek kon nanggung saya akeh. Tekor suwe-suwe. Pukulun kula iki nderek. Lah, rak tenan to. Kula dewa barang ya melu. Kula tak nderek. Menawi Permadi kenging menapa-menapa kula mboten badhe kelas. Werkudara kenging menapa-menapa kula mboten badhe kelas. Kula tetep melu. Wah, lah ya wis sakaremu. Kalian Sencaki, ora tayah kowe. Nggawa kanca barang. Iki kok angkutane ora cukup. Mojo Sencaki barang. Mboten pulun kula nderek. Ya wis sakarep kita wis yen pancen kaya mengkono malah babar pisan kita bungah ing penggalih. Sabab Permadi bakal akeh rowange lan bakal akeh nyong bakal dadi srana patine Kasipu Mantra lan Naga Prajana. Toto akeh ku ya. Wis ya Werkudara, wis bombong pikirmu. Puntadewa Kresna, Baladewa. Ulun kondur dhisik ning kayangan bareng kalan Permadi. Mengko kita padha sumusul munggah ning kayangan. Inggih pukulun ngestaken dawuh. Inggih pukulun ngestaken dawuh. Pukulun ngestaken dawuh. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka. Ayo Permadi mangkat karo panjenengan ulun. Monggo pukulun kula dherekaken. Kakang Mas kula nyuwun pamit sing ati-ati aku nyusul karo lagumu Permadi. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya Permadi sing ati-ati. Koko Prabu monggo sareng kanggo. Ya Permadi mongko aku sumusul kalawan sira Yayi. Werkudara Kresna kakangku.
dina samengko gandeng wis katon padhang kahanane anakmu si tetuko Yayi sadurunge budal marang kayuwangan apa ora luwih prayoga lamun sira Yayang ngudang kelawan majamu supaya jumbuh kelawan darmaning wong tuwa ya ngestake dawuh mengko aku tak ngudang karo anakku tetuko ora kitang sedhela bubar kuwi tak tinggale nyusul karo Permadi munggah ning kayuwangan iya Dimas semono uga karo Kresna kakangku apa dene Baladewa kakangku Werkudara iya ya Werkudara pun kakang ora bakal ado-ado kelawan sira Yayi lho kang sangka kuwi ora ketang mung sedhela baro kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku ayo tak ganti manjing ana ing sasana pambujanan Kembulandrawina suka parisuka dene kahananku wis katon padhang pedhut ingkang nglimputi kasatriyan Jodipati wis bisa binerat dening Sang Hyang Pratanggapati Dimas Werkudara iya kanthi kaya mengkono tak dherekke manjing ana ing sasana pambujanan Dimas pun kakang mungkari manut marang kersaning Syadi iya Werkudara pun kakang nggih mungkari manut bungke wonten dawuh kakang Mas babar pisan budal nuwang padha sebo pun kakang nedya manjing telung ing kasatriyan nderekake barep kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku nuwun ngestaken dawuh menawi paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Setyaki adi kula nang purna gatine mananggilan nalika semanten Raden Werkudara manjing madyaning kasatriyan nalika semanten nderekaken ingkang ngraka nalindring Amarta nalindring Durawati tuwin nalindring Mandura datan kantun ingkang garwa Dewi Arimbi ingkang ngamondhong jabang tetuko nalika semanten katinon saking Mandrawa kaya jejengkaran tindaking Sang Werkudara wau Raden Permati ya kok kowe wis tau krungu nyuwun pangapunten nek Raden Permati menika mboten tau mireng ning kula wis kulina lho kowe wis kulina sampun kuwi sapa kok niku panengahing Pandhawa panengah Pandhawa niku wonten 5 cacahe sing barep Prabu Puntadewa angga 2 Raden Werkudara angga 3 Raden Permati 4 5 Nekula Sedewa niku sak ngerti kula tur kula ya wis hafal Permadi didadekke jagoning dewa apa kira-kira Permadi bisa ngalahke Patih Sekipu nyuwun pangapunten nek sampeyan dina niki iso ngalahke para dewa ning nuwun pewu nek mungsuh Raden Permadi sampeyan kentekan akal lho kentekan akal piye apa Permadi kuwi ampuh mboten ampuh ning Raden Permadi niku mesti mengke disangoni pusaka karo para dewa kanggo nyirnake Patih Sekipu mantra sak wadyabalane nuwun sewu Raden Permadi niku piyaine klemak-klemek ning baguse separo jagat baguse separo jagat dadi separo jagat niku baguse dipek Raden Permati dhewe sing separo didom wong sak donya kula karo Toga Komanan ting pletot ngenten iki niku Raden Permadi niku digdaya kliwat ukur sekti kalintang jayaning perang mula ora aneh nek dewa pasrah karo Raden Permadi merga wis percaya sing iso ngalahke sampeyan ming Raden Permadi aku ora wedi nggih kula pitados sampeyan mboten wedi ning kula nyaosi priksa merga kula wis ngetutke Ratu Buta kula ngetutke Patih Buta kaya sampeyan niku kira-kira cacahe wis 3417 niku kabeh modar kabeh mungsuh Raden Permadi nek sampeyan ajeng wani karo Raden Permadi nuwun pangapunten kula mengke sing repot lho repot ngopo dadak golek silian bandosa nggo ngopo nggo ngangkat sampeyan niku kok nggo ngapa ora Permadi niku ampuh kegila-gila pusakane pirang-pirang pun wungsal wangsul dadekke jagoning dewa iso ngrampungi karya dasare ratu Gusti sampeyan Prabu Nagapracana niku wong nyalahi kodrat buta kok pengen rabi karo widodari niku jenenge nerak pacak nerajang perbatang
nerak karo wewaring dewa, nerak karo pernataning kodrat. wong sing senengane nerak karo pernataning Kodrat niku bakale uripe ora suwe, paling ora tekan setengah papat esuk mengke. lho kowe kok ngerti Ngerti mawon wong ya bubar kok ya. niku aku ra wedi karo Raden Permati. Raden Permati kaya ngapa wujude yen pancen dadi jagoning dewa, aku yang bakal ngalahake. Nuwun sewu lho. Upama sampeyan iso ngalahke Raden Permadi niku mengke sedulure do ora trima. sapa sedulure Permadi? Kakangne aran Raden Werkudara. Niku satriyane karo sampeyan Meh padha. Gagah gedhe dhuwur, gagah Gedhe dhuwur. ronggah-ronggah. Niku Raden Werkudara niku ya digdaya kaya adine lanang Raden Permadi. sampeyan iso ngalahke Raden Permadi kakangne ora trima. sampeyan didak Wah, modar. tur duwe pusaka jenenge Kuku kacamata. tenan. Pancanaka Kaya isih payu ya, Gak? ah iya. Kuku Pancanaka. Niku mapan enten jempol. Niku nek nggo nyudet wong Kuku niku dawane 35 cm. Niku nek nggo nusuk uwang niku tekan usus langsung modar. kuwi iku jenenge Kuku Pancanaka. tur duwe pusaka jenenge Gada Landita Muka. ya Gada Lukita Sari. gadane niku nek diteke Ngiopi sawah 400 hektar. gadane Werkudara, gadane Werkudara. Gatane Werkudara gedhe padha wonge. Ora kaya sampean. Wonge gedhe kok gatane cilik. Apa itu? Wong kuwi gawane dhewe-dhewe kok. Lah iya. Tur duwe aji jenenge Bandung Bandawasa. wungkal bener. Pengantep-antep. Niku nek diwatek Werkudara jangkah niku sak jangkah doe 120 km. apa iya Menengo to dibangetke ra apa-apa. niku Werkudara sampeyan glundungi Gada Lukita Sari. bisa geping-geping niku luwih-luwih nek nganti ketutuk sirah sampeyan tuk lirih mawon Niku nggen sirah niku bentet ning alon-alon. Pletik, pletik, pletik nganten. Terus matane mecotot. matane sapa Matamu kowe. Anu mripat sampean. ngoten lho niku Werkudara. Werkudara kalah karo aku, kakangne ora trima. Lho, kakangne Werkudara sapa? Prabu Puntadewa. Niku ora tau perang ning bebayani. Ngimbane klemak-klemek Midak telek ora pendeng. kapuk. Hah? Kapuk. Midak kapuk ora pendeng. Telek ki ya empuk e. Ha iya. Telek wae kok. Oh ya wis. Midak Telek ora pendeng. ning nek pun musti Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. pusaka dipanggul enteng mestaka Jagat niku horeg. Luwih-luwih nek nganti Prabu Puntadewa niku nesu. Prabu Puntadewa niku selawase ra tau nesu. Nek nesu wae dadi buta gedene kliwat ukur nganti sondo langit. sampeyan wani karo Prabu Puntadewa ayo pun dadi buta niku ora iso dikalahke. upama Puntadewa kalah karo aku kakangne nesu lho kakangne pirang-pirang Nggih. kakangne Puntadewa sapa Nalindra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Modar ora kowe. Tau krungu dereng? durung Wah, buta ora tau maca Quran. Prabu Sri Bathara Kresna niku ratu kondang kalau kengrat bebasan titis Wisnu. Wisnu niku dewa tukang nentremke jagat, dewa tukang ngandum kabagyan. niku sing dilenggahi Sang Hyang Wisnu gadah pusaka aran senjata cakra nek disawang wujude ming kaya gir becak ning tamake gunung jugruk segara asat. nek ming sampeyan senjata cakra niku ora mlayu nganggo Gendhewa ning sarana batin upamane Prabu Kresna batin cakra kaya ning buta aran patih sekipu patenana niku cakra metu dhewe terus nggoleki sampeyan panggrahitane tanpa beda kaya menungsa niku senjata cakra.
Kresna tak pateni. Ora iso. Lho. Ora iso sebabe kagungan pusaka Sekar Wijaya Mulya niku pusaka nggo nguripke wong sing durung tekan titi wanci mati utawa nggo nguripke barang mati. apa iya? Nggih, mula Kresna niku laris. Tawa ditekani wong tuwa-tuwa nika sing pun mboten iso napa-napa. Njaluk diungkuli Sekar Wijaya Kusuma ben urip melih. Mboten sadadak anggo pil. Lho, mbok ngomong ku sing apik. Iki apik lho kok omonganku. Mengko kuwi sing salah tampa. Sekar Wijaya Kusuma, Sekar Wijaya Kusuma. Niku pusakane Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna tak pateni. Kakangne ora trima. Lho kok ora adi. Kok kakangne terus. Kakangne Kresna Prabu Baladewa niku ratu galak dhewe sak donya. sampeyan mateni Kresna Prabu Baladewa Muring-muring nggawa pusaka aran Kyai Nenggala ya Kyai Alugara. Ndi buta sing mateni adiku Lolo Nenggara Cangkeme nyus ngonten modar sampeyan. lho Baladewa tak pateni. Ah wis entek. Kakane Baladewa sapa, Gak? Ayo mbok kaya ning prajurit Ndarawati mboten ajeng kendel. Adine Baladewa, adine Kresna ora trima. Lho sapa? Raden Sencaki. Tiar kowe isih eneng wong pokoke. Raden Sencaki Nesu satriyane cilik ning bendina gelut. Sencaki nek ora gelut sedina migren. niku Sencaki. mula tangane Ngapal. sampeyan mateni Kresna Baladewa Sencaki ora trima ngliga pusaka Kyai Gadawesi Kuning. Gadawesi Gunung Gawa Sencaki kepruke Sirah sampeyan piyur. modar sampeyan. Sencaki kalah karo aku. Patih Udawa Ora trima. Patih Ndarawati. pusakane apa? Aduh, apa ya? Ngerti ora kowe? Ora apal e, Kok. Saomong-omongane wae. Patih Udawa nggawa Plempem. Plempem niku tutuke gunung jugruk sego rasat. Tutuk plempem. Udawa tak pateni. Patih Praguta Patih Mandura niku patih rada edan. sampeyan kroyok Patih Praguta modal. Gok nun. Iki katone dewa wis arep matedhakake jagone. Nggih, keparengipun. Wadyabala ngiling kon samapta ing gati sawiging jiri. Sapa wae jagoning dewa bakal tak adepi aja kok tekaning pati. Nadyan dadi ndeking pengamun-amun aku ora bakal wedi kok nggih ning atos-atos lho Gusti Patih. Menawi saestu beto jagur namipun Raden Permadi sampeyan kedah ngatos-atos. Merga niku mantasaning Titah niku pitataning jalma. pamujimu tak jaluk kok nggih ngatos-atos Gusti Patih sekipu mantra.